Nggih, selamat pagi Pak Katno. Nggih, niki kula gadah rengeng-rengeng jenengan bedhek judule napa niki mengke. Ngeten unine. Rari. Napa judule? Kira-kira. Apa? Jombo. Sugeng injing Pak Katimin. Sugeng injing. Nggih. Niki kula gadah lagu unine ngeten, Mbah. Niki judulnya apa nggih? Mo jijin lem ciro cimo luru. Napa niku, Mbah? Mboten sumerep. Lah, mila, Mbah. Mboten kertas. Nggih, matur nuwun. Nggih, sugeng injing Mbak Bibit. Sugeng injing. Nggih, kula gadah lagu niku. Ngeten, solmisasine cara titi laras. Mo jijin lem ciro cimo luru. Romo lulu roji. Napa niku judule? Napa nggih, Pak? Kok mboten paham kok. Lagu lawas niki. Ya, selamat pagi, Mbak Uci. Selamat pagi, Mas Agus. Iki enek solmisasi utawa enek titi laras, tak onekne engko judule bedhekan ya. Siap. Momo jijin lem ciro cimo luru. Ayo apa? Buta galak solah meluncak-luncak. Sip, saiki rungokno ya, iki lagune. Buta galak solah meluncak-luncak. Sarwi sigra nyandak goncon nuli tanda. Ambang kerok, mongku.